Wis berangkat, guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channelnya Deni Ismail. Selamat pagi, guys. Gue helm ya, Mak. Kita berkelana minggu ini anu pengarit karo ngeter anake. Cek sangar ya, guys. Apa nih? Di WA kita tak kandani ora enek tali iki jek tekok tali apa tali kotang mari wong emos gitu kan jek omongan wong ki ora nang gege konek tali ki tali ini karet mana karet mana di mau di ngarit apa kesawan pemirsa di ini wis masih mas goblem nanti lah nih anakku. Wah, menggawa-gawa. Tasnya mama cipok nol eh? Masih enak guys. Alah, layo, layo. Bin Salim sih. Mbak Bakong Salim. Wis. Ndek apa nek Salim? Wis. Wis ah. Mbak Mae. Ayo Mbak Mae sik. Oh ya. Bentar ya, jenakal. Nyaan ke Mang? Ka menyaan ah? Ya. Ya wis. Ayo. Ayo toh. Ayo. Ngarep. Pasen nanti cangklong. Nih, kayaknya nih guri, nih ngarep. Sumuk guys ya. Ayo gage selak kering kok, selak baris. Gabin. Ini loh. Celok Gabin, Mas ya. Ayo kita berangkat ya. Ngene wis suwe pin tas e pin ke lagi tas ndek apan suwe. Saiki yo ben ditotokno kene bose. Tapi iki gak di nganu ae gak tipe tetakan wedhus ae anu kelaran. Langkah aku terus jipuk jam piro nih? Sebenarnya jam berapa? Jam 10 ya kok? Ya. Jam berapa lagi? Setengah songo. Nah, makan deh. Ngarek saik. Mau ramah berkokono ya? Iya. Ngelitak ya? Tunggal, Mas. Bobo. Tunggal. Bakal sayur ini ya rame ya. Itu apa ya ini? Pemirsa, pakete suket wis teko. Alhamdulillah, Mas. Oke. Isarene. Kene lho misan. Isarene montere iki. Yes, yes. Sik kena nggo muter kok. Montere barune nggo golek pakan pemirsa. Saiki pake. Ki merencana mae ape ngarit dadak Mas Wawan menjaluk sa karo Arit. Ki oleh pakan.
mae rong nimpal iki mae. Wis ben. Sing arep Mas Wawan ki sudut dudu aku. Aku kok dene yo. Ki mung badane sing gowo. Mulih. Ki mae yo mbah siki ngangkon ngarit londok. Dong kacang arang-arang lah ya apa mae rong nimpal klethong. Ning ndi? Ning dolo mah kono. Ayo. Lah mae tak mbek klethong ah. Lah rung mbah-mbah barang. Klethonge dibuak engko mumpung. Ngesakne sapine kalau dibret kabeh. Engko nek panasen malas maput. Engko lah nek narep ijek pangane kok ndara ijek entek ya wis. Lah sing nek mah ki lho. Terjun kabeh ki sing. Balah sopete kembayani. Lah sopet jenenge Mas Goplem. Ngurusi motor. Soale tene Pak iki kena, guys. Dadi motor ki mesinnya urip tapi kotek-kotek. Pak wis didandakno, wis dipresakno. Nek bengi wis nganuni apa? Omahe wong sing tabrak mang. Lawange iki ya. Bandane dhewe no mbek mlaku. Guri-guri. Kuat. Tak nyah setengah wae tak dhewe. Karek ngedel tak dhewe kuat. Kok cepukono lho guys bayangno. Wah, ora tau gendong. Dembian aku gendong. Ini kentong pemirsa. Ngene aku kuat aja nom. Maharete teko cepu guys. Sok untung trimo nek cepu tapi nek gurine ya, Dok. Sok ketimpor. Impor dase kono. Iki trit ape didel iki ya cek cilik iki guys. Kete iki tak penehke sape sing lanang ngono lho Mas. Aku kok nek langsung iki sing sape lanang iki jalone kan enak-enak. Heeh. Beda karo sapi wedok kita pakane sing sapi wedok. Endang-endang ya di met-met pemirsa ora nek rene mbah Rabi. Iya. Ngarep babu-babu nek makani. Wis yo prihatin sik ya. Gue jam 10 kan marani nih. Iya lah. Udah tiba ngurung enak garapan nih. Ngarep dewe apa dewe wangi ganden? Ngarep dewe. Ngarep dewe. Orang yang ngangkat no. Darah yang ganden. Mana diwangi lupuk-lupuk rewangi. Buah mau usda dinik bengkel kan karek gotongnya aku. Paling iya. Iya paling. Wala, nak ngalani kok bayar dewe? Ngene. Ambrol. Ambrol wong adoh. Nyang. Sing bayi ati men. Walah, ngarit. Sing lek ngatemi, pemang gak panasen. Padahal sing ngarit ora aku. Kudungan lek eleman. Wis ngono. Wis mboke tak kei damen lah. Ereh. Iki ning guri bengkel, ning guri sekolahan. Ketemu ya. Jek akeh jare. Tumet. Oh, seneng guys, soalnya iki nek sapi iki ki ngono. Lebek cilik iki pemirsa iki jek mi. Sapi lanang nduk iki taret. Iki mangan suket. Heeh. Ora paten jeblong lah nek damen terus ya ngono kaya awake ya ngobrak, rasa halus. Anggite aku mbek mae iki ape tak kontak dolae guys. Tak gak gelem. Aja. Iki langsung arep mengki tak kenekno. Mbah sapane sing lanang iki didolae ya dirong. Kuwi masa wis warselah kok tetep takon aku dilong dhewe iki ngono. Ya kono tekan-tekan kadul. Mengko ngono wonge ben lemu sik guys iki. Dadi kok nek lemu didol. Masih aku wis mari kroso ya tetep tak kon ngedol. Heeh. Lah yo aku demi kandhani kon kono katul, dadi mapake karo rontok ngebob sithik ngono. Iya. Nek ngebob kan rontok luwung guys yo. Sakwise wong ki pengen iki duwe cita-cita sing apik-apik, tapi ning awake rogone srek kuat e mak yo. Gak yo wis. Pengen iki yo didol sampe gedhe ngono pemirsa ben iso payu sok besar, nggo besaran. Lah besare cek pira dijal itung? Lah cek 8 wulan iki. Heeh. Besare cek 8 wulan, guys. Lah sing ngaretno wis ora kuat. Yo wis. Mak iki taline tak benahi yo. Benahno sing apik? Iya, Mak. Tangan siji. Mak iki ape buat tretong, guys. Tak resik-resik mak iki. Enek tamu tak be ditinggal. Nah, mau ya enak tamu. Bojone rewangi Mas Wawan mang lho. Ngleran opong yo gak apik. Ngene ya,
Beneran yang ini? Betul-betul lah. Bujuni rewangi Mas Wan sing tak syuting mang lho iki. Jenenge nek tamu ku ya tetep di jago. Apa ndek sore anake turu, kok ya wis. Turneh ya mesti gak petuk anakku mbek Wawan ya. Ndek sore dhewe ya. Tak nyapu ya. Iwut. Wis gak kana dhewe. Gak nek gebel ya. Kok kendel ya? Ya ora kaya wong lanang nek tali-tali iki ya. Heeh. Ojo angel-angel ku teng aku gak iso. Ora bakoh wis. Mbah gak ku lho, Kelandra. Wis mae, Pak. Nyapu. Aduh. Ini keringetan, guys. Sedang ngopi aku. Aduh, jantungnya berdebar-debar. Lah Pak Eneng di mak? Pak Eneng di mak? Pak E? Pak E Eneng di? Oh ya wis. Iya kok nek neng omah nek bu, maksudnya nek merem guys, nek layah nu gak popo nek gue tang turun nu tak pengin tuh esok esok cie esok merga. Ayo, laran guys, gimana jaketan? Gimau tak kira kini nih pemirsa. Apa jenis cek ngarit tidak men mesti rit nama suangan ya wis eh aduh mesti rit no lha sing terus kon gawak no sak pisan tidak ki mau enek garapan ya ras itu apa jenis ngaritnya yang kusik nek bareng garap tambal ban kuwi engko terus bareng ngono dirit nama suangan eh engko jam 10 nek pas wayah Bapak Dapin kan pulangnya jam 10. Langsung kon jablas rono. Dibuk suket dhisik ngono. Nguritan sekolahan kono iki nggurine bengkele Mas Wan kan enak nganu lah, enak anu lah pemirsa sekolahan lah. Lah kuwi ning kono kan sekolahnya sudah tidak dipakai. Ning kono kuwi halamane suket tok, halaman sing belakang-belakang sekolah. Terus diresiki mbek Mas Wan. Jadi pena ini guys berkeringat ubah sungguhan guys gak isin mbak Dena ora isin panganan apa isin ora isi pesu aku yus biasa kecilik nyano pemirsa maksudnya kecilik yus ora tawan ora duwe isin mereka oh disik kuih aku ki konconan karonan Mbak Trimbil kan sebelah kene dhisik main bae main maane kene wong iki ki anu dididik sederhana pomone ki ya usume wong apa jenenge mek rambut kowe ora rambut berambut ku lho selepan gabah sing wis coplok kok berase kuwi emek nek wong kene kan padha request guys ya sapa nganu pekno rambut nek wong kene jaman dhisik nek padha duwe sapi kuwi nek usum mudan-mudan dibediangi lah bediange nganggo berambut kuwi berambute padi jaman dhisik ki sak kuwi 500 aku melok adul untuk telung sak kadang patang sak tak ada ya apa tak gendong nek gak ngono tak ada iki lho apa jenenge sepeda sedino untuk 2000 ya ora sedino guys mulai pulang sekolah ngono iki kadang sore pokoknya balik dua kali kan untuk patang sak tak tuntun kuwi mulai kon yo sawan kono ki ngguri sekolahane Dapin iki sampai balik dua kali tadi tak tuntun sepeda kemang isine loro ngarep mbek ngguri dadi kan ra iso numpak il guys tak tuntun mungkin wong kula ana nek sing pesen. Nek sing pesen yo budal, yo gak wani tandon punsa. Duk, engko nganu yo apekno rambut. Nganu piro, Mbah? Rongsak 1000. Kadang sing ora mentolong iki rongsak digeki 2000. Gak mesti. Pokoke anu bolang ngono iki yo. Aku ki wong iki gak rasa, guys. Yo cuma duwe niat tapi gak rasa wong iki mau
pomone yang sat-sat liane podo untuk pitu, enam pitu, ini aku untuk patang sak. Tapi kan nganu yo terus sampe saiki guys, dadi konconan nembekan sapa? Nembekan Lastri iki, Mbak Trimbil iki yo ora rugi. Dadi sampe saiki dididik untuk bisa. Halah, ya. Tandur matun ini biasa. Yo mok melok-melok tok ngono kae pemirsa. Nek jaman saiki ya isin, bocah saiki aku los ra isin. Ra isin, guys. Di sore bayar pemirsa. Jadi ini mesti bayar lawang kae wis clear kabeh, ya wis njaluk sepuro ning gone apa jenenge sing punya rumah. Ben bar tuku bensin bareng. Terus bareng ngono wonge gak gelem dikeki duwe, intine pokoke intine njaluk diperbaiki seperti sebelumnya. Terus tak kira kuwi wonge mek tukang terus aku sing bayari, dan ternyata aku kon golek tukang dhewe. Tak golek nang tukang. Lalah tukangnya kuwi koncone Mas Wawan dhewe, bose sing duwe las kuwi. Kan wis biasa lah guys, las ki duwe mobil lah, mobil iki langganan ning gone Mas Wawan, turneh kuwi yo koncone ngopi dhisik. Dadi ne yo alhamdulillah sekali di langsung di dhisik no guys, kan nek ning gone las-lasan kan nunggu jadwal pemirsa. Soale punya temene Mas Wawan kuwi apa jenenge ruame harus tanggal iki bariki nggone iki bariki nggone iki tanggal sekian sesuk ngene sapa nek lah terus Mas Wawan ngomong ngene njaluk tulung soalnya montore Pak iki ditahan ning kono sampai bar sampai dadi ngene Pak nek lawange dadi rolling door lho rolling door sing lipat error lah ya ning video sing ndik mau kuwi dadi terus digomule ternyata montore tene kena akhirnya yo wis dandakno aku didandakno tetep ning kene bengkel pemirsa. Aku udah ngepel guys, tak resikane iki. Ya pokoknya setiap anu pemirsa wong padha tilik ya alhamdulillah. Tanggone dulure orang baik semua pemirsa. Dadi Pak iki diretak mau. Semoga uga pemirsa keluargaku nenek wong sakit yo anu apa jenenge? Langsung gagi-gagi ngono. Dadi ki yo padha ae nandur yo ngunduh pemirsa. Wis ngono ya ki mau kese. Anu aku gak ngarit guys, sing ngarit Mas Wan ki mau tak teri. Sak-sak neh ku ben ngarit neh. Terus tak parani ku ae. Wis terima kasih yang sudah menonton channel Deni Ismaois. Tak dongakno rezekine tambah lancar, diparingi sehat sega waras panjang umur ya. Tunggu dinungus, matur nuwun Pak ku wis mbok dongak-dongakno sing apik-apik. Muga-muga diparingi sehat seger waras panjang umur baraji yo ngono. Muga-muga gek ndang pulih dadi ben rondo anu. Yo tetep tak dol guys sabine tapi ngenteni lemu pe tak tukokno katul dhisik. Wis ngono Mbak Deni pamit. Becik ketara dadi wong apik aja sampe nglarani wong liya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.